kita panggilkan Niken Salindri. Sugeng dalu nak. Halo Mas Bambang. Melek. Iya. Condro silang citrane obayane tatan dalem Boleh minta tepuk tangannya buat Nika. tresnaku suci ubayane itu terakhirnya ada gitunya lu mah nggak tahu lu. Iya, tapi aja ngene tangannya. Oke. Nah, Ya, ini kamu tahu nggak? apa? Gue tadi waktu nyanyi ini tuh tahu nggak? Kenapa emang? Gue baru bisa nada falset. Masa sih? Iya. Iya Anjing panganan apa tanda? Anjing apa tanda? itu iya anjay gitu. Oh, Itu bahasa Jakarta. Oh, bahasa Jakarta. Iya. Oh, baru kali ini suara Gue baru pulang dari Jakarta. Oh. Iya, gue habis menangin itu. Oh, selamat menangin ya, awards Nak. itu. Selamat. Lu nggak tahu? Gue habis menang Nah, tahu. Saya ucapkan selamat ya. Seneng banget gue. Ayo. Ayo. Tahu nggak perasaan lo? Perasaan mungkin biasa ya, no? Mau tambahin nggak? Saya tuh bangga dengan kamu, loh. Saya ingin mengucapkan sebagai mewakili teman-teman Mayangkara, mengucapkan minal aidin wal faizin. Orang wayang. Mengucapkan selamat ya, no. Iya. Muga-muga karirmu tetap melejit. Amin amin. Eling-elingen semakin tinggi, pohon semakin goncangannya semakin luar biasa. Dijogo kesehatannya, Iya. dijogo sembarange ya, no, ya. Iya Mas Bambang. Kanca-kanca ora iso ngowe apa-apa kejaba mung donga. Wong Iya. arep ngowahi nggih mangane ya bingung ngono. Dadi ngowahi mek donga ya. Iya. Wes muga-muga melesat karirmu. Amin. Dan warga Kediri tentunya bangga kepada Niken Salindri. Iya. Bisa membawa ke ranah nasional bahkan internasional. Amin. Tepuk tangan buat Niken Salindri. Oh. Seneng ya? Kak Patek. Ora duitnya masalahnya. Ngene lho, Nak. Ora kok Masa perkara. mek diwehi piala tok. Loh, ngene lho, Nak. Piye ora kok perkara duit itu wujud apresiasi. Lah lek pengen dadi duit go pegadaian. Dadi duit kok gadekne. Lek payu, lek ora. Payu. Tapi lek kowe gak isin lho mosok Niken Salindri coba pegadaian. Lah iya. Lah iya, wis gak apa-apa disyukuri. Ya. Tapi kalau aku itu tadi nggak menang, aku ya akan sedih. Lah iya musuhmu lo berat semua. Iya. Kajaba sampean ki jek bocah iso ngalahke artis-artis ning kono. Iya, makasih ya, Mas. Iya, aku ya bombong ya seneng no. Iya. Ngene iki arep ngowahi ya bingung ngowahi apa mung doa. Mobil. Heh? Gak usah akeh mobil. Kowe ngerti dhewe ngaku numpak motor kok. Kowe ngerti dhewe to. Mangkane to, ndek iki bar entuk saweran akeh Wis meneng ayo lagune apa? Bingung lah kok. ndang diwene bojone. Wis iki. Ngono wi. Kowe iki lagi. Malam hari ini Ya. kita Acaranya wedding. Ini Selamat Mbak Kiki. menerima bentuk baru. Wedding kok bentuk baru to, Nak. Manten dudu sunat. Manten jenenge wedding. Lah yo, bentuk keluarga baru gimana sih? Oh iya bener. Iya, Bener, sing iya. maune kuwi mau Mbak nganten karo Joko bapak Prawan. ibuke. Hah? Kuwi mau malih menerima keluarga baru, malih sak bendinane karo Mas nganten. Ya Allah kok tambah pinter ngono. Aku wis seneng tambah pinter ngono lho. Bocah kok tambah pinter ngono Bocah tang tintang terus
bocah kok ngono-ngono. Aku seneng lho. Wis ayu, pinter, suarane apik. Tah. Di tak tah. Aja ngono to ah. Aku malu. Oh malu ya wis. Malu, enggak mau. Enggak mau, ya wis. Udah cantik-cantik gini mosok dikon. Nah, Oke, enak malah ya, Mas. Ya, dongane ngantene Mbak Vira dan juga Mas Ihsan. Piramu. Kuwi mantan kapan kuwi? Mbok. Kuwi ndek ini. Iki saya mantan Mbak Kiki. Mbak Kiki. Karo Mas Dandi. Karo Mas Dandi. Kiki, do you love me? Are you crazy? Dia kayak lagu TikTok. Kok ngono jajal-jajal. Mah. Kiki. Mah. I am stupid. Yes, you stupid. Kiki. Mbak Kiki dan juga Mas Dendi, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng. Amin. Sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga dihindarkan dari bencana longsor, banjir, anemia, tipes, DB, demam berdarah, paracetamol. Tobat paracetamol bareng. Dongakne, Mas. Maksudnya dijauhkan dari mara bayang ngono lho, ora mbok sebutnya siji-siji. Ya sewengi ngono. Jadi bencana dijauhkan dari musibah ngono lho. Dan diberikan kesehatan. Ngocot ya, Mas. Semoga berbahagia selalu dengan adanya keluarga baru, dengan adanya pasangan baru kita hidup bersama. Kita harus saling memaafkan, saling mencintai, saling menyayangi, saling toleransi. Tidak boleh ada KDRT satu sama lain. Wero wujute sing apik kok. Terus saling mencintai, saling menyayangi, balik neh. saling mengasihi, Balik neh Jarno. saling toleransi, dan saling menyayangi. balik neh mulek karo kan. Nah, Yang penting ki ngono kuwi wong bojoan ki kudu saling menyayangi. Betul. Kita tuh tidak boleh hidup bersama, tapi kita itu harus hidup iya sekata. iya toh kita tidak bisa hidup bersama. Kita tidak boleh hidup bersama. Angel menom manjelani. Maksudku ini ngati ngono, tapi Iya. utek ini. Iya nih tanganmu kayak giring cempe ngerti ora? Anu iki nggo Pak Kapolsek ra sida munggah lho. Wis ora apa-apa. Mergo wedi. Ora apa-apa. Pak Kapolsek Pak Kapolsek lek ora nggawa dompet ora oleh munggah. Pon nggih. Pon ta? Percaya kali kula mboten. Nggawa tok lho Pak, Lah nggawa kok tok. jek awales nyandak tali goci. Lah iki kok tengah-tengah. Pripun Pak Kapolsek sias maju? Monggo. Lah iya. Sias maju, Pak. Pak Kapolsek timbalon ngene. Pak Kapolsek namine sinten? Loh, tekono jenenge sapa lho kene kandung nyanyi ora mbok tekoni yo. Balik Pak Ardian Wahyudi. Pak Kapolsek namine sinten? Nyanyi yo. Sampe tak bercanda tahu teng gitu lho. Mas aku. Awak dhewe iki wong loro, Mas. Iya. Nyen. Ayo meneng. Sabar. Melok rene apa piye? Sabar. Dudu rombongan. Kalau Jan. inallah masuk. Birin sekali merdeka tetap merdeka. Merdeka. Duduk. Sampeyan nyapa guyu, Bu? Loh, wong seneng apa seneni to, Nok? Iya. Bocah oho. Loh, sampeyan nyapa guyu, Mas? Mbokmu yo ben golek hiburan mbokmu. Iya. Golek aku wani malah candak tali gociku teng. Ya antar lebokne kolam koi. Ya. Pak Kapolsek namine sinten? Pak Kapolsek namine Pak Ardian Wahyudi. Pak Wahyudi asline pundi? Asline Pak Wahyudi Kediri. Pak Wahyudi wis duwe bojo. Ayo. Jawaban. Aku ora ro Pak Wahyudi. Bojone ayu ra melok rene. Aku ora ro. Lah iya. Ngono. Hop, jawabane ngono. Heeh no. Pak Lah, Wahyudi. dia tekono sih bojone melok ora. Bojone melu, Pak. Pak. Todot Bapak Kapolsek istriku namanya Pak.
Apa? Ora Mas, ora bener. Pak Wahyudi Ranggawa bojo. Ora melu. Pak Wahyudi monggo mriki. Gendangan karo nikah sadari. Pak Wahyudi bersama teman-teman Mengamankan kita semua. Pak Wahyudi bagus sekali. Gendang rene dan bisa. Pak Wahyudi gendang ya rene. Apa-apa aku sing rono Pak Wahyudi. Pak Wahyudi lek ora ndang tak tewu, Pak. Tak gendang kali bocine. Tate bundang. Drosor. Glosor. Kapolsek. Kapolsek buat drosor. Ora masalah. Monggo. Wah iki. Aduh, Mas. Aduh. Kowe Kok nggowo ngejak kanca? tentara. Ngejak tentara, Mas. Urusanmu ke aku. Mas. Dah. Mas. Pak Wahyudi kai ijo-ijo. Pak Wahyudi rawani dhewe. Wani Wahyu. ngejak karo Kancane. Apa? Marie. Oh. Boy. Tibake kancane padha gedine. Tibake kancane koyo Ayo. Ayo apa? Mriki Pak. koyo Werkudara. Todot semua nyaman Pak. Pak nyadong duka. Werkudara obesitas. Ya. Kok cuma jarak. Bapak niki namine sinten, Pak? Namine Bapak Pak Main. Jenenge Pak Main. Patra jenenge Pak Main. Mana lho? Sampeyan main apa, Pak? Silat apa judi? Jenenge Main. Mak. Kowe ngoleh takek. Iki anak tol-tolae, Main. Main. Saya Pak. Namine KTP jenengan sinten? Ya Pak Main dulu. Main to. Lah jombo guyu dikecak sirahmu. Monggo Pak Jangka. Pak. Bapak saya Dian pas zaman sekolah ulangan lho. Napa? Terus gurune pernah ya bingung. Lah kok bingung? Main. Wong maksudnya mah dolan iku to. Main apa? Main. Oh iya. Ngapunten lho Pak nggih. Main lagi main. Ngapunten ya Pak. Aneh lho, Mas. Yo. Ya, ini Oh aneh. ya tilane Pak. Ngapunten ya Pak. Nggih ngapunten. Bapak niki namine sinten, Pak? Pak Kapolsek yo iki. Pak. Jawab Pak. Sampeyan iki ditekoni Iki Pak Kapolsek iki. Pak Wahyudi. Aku iki tekon lho, Mas. Ya yo. Aku tekon nggih lagu kudune nek Pak Wahyudi jawab nggih lagu to. Sampeyan nak menengi maksudnya sampeyan iki piye, Pak? Sabar. Sabar. Sampeyan niku kudune nyanyi, Pak. Iki Pak Kapolsek aja. Ayo. Jenengan namine Pak Anam. Lah, Pak Anam. suka menanam. Pak Anam daleme pundi? Pak Anam. Daleme Kediri mriki. Wis aku capek aku. Wis aku yo Nam. Bapak, Yo kabeh bapak ora Bapak. Salim. Bapak nggih sugeng dalu, sugeng rawuh. Matur sembah nuwun. Kowe iki tamu malah sugeng rawuh to. Hah? Sing mengucapkan selamat datang kudune bapake, ora kok awake dhewe dayo terus sugeng rawuh. Bocah ki men to. Adewe iki ning kene diundang berarti awake dhewe tamu. Awak dhewe diundang karo sapa? Loh, Bapak Supri. Lah Pak Supri to? Heeh. Lah Pak Supri kan ngundang Pak Kapolsek yo an. Lah iya, Lah iya, berarti apa? adewe ning kene padha tamune, Tamu Pak. nolak, ngono lho. Kok sampean aku ngomong sugeng rawuh, sampean menengae nyapa, Pak? Yo kalem kok bangga mbok seneni. Iki Pak Kapolsek. Jane yo dijawab. Sampean nak menengae nyapa, Pak? Entekan kata-kata sampean. Heeh. Ora iso banyol sampean. Kalem Wah, mentang-mentang sampean lemu, gede dhuwur. Ora wani sampean tambah aku. Wah. Ngapunten Pak nggih.
Aku nak gumis lho Mas lek enek. Melarat, Pak. Pola. Monggo, Pak. Monggo, Pak. Bapak Wahyudi. Badhe ngaturaken sepatah dua patah. Sitok ae sepatah-patah. Nggih, terima kasih Mbak Niken Salendri. Nggih, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaulah ngapur, Pak. Yang terhormat Bapak dan Ramil atau yang mewakili, yang terhormat Bapak Camat atau yang mewakili, serta Babinsa Babin Kamtibmas, yang terhormat Bapak yang punya hajat, Pak Supriantono, kami mengucapkan selamat Mbak Elisa dan Mas Dendi, semoga menjadi keluarga sakinah warahmah. Pada kesempatan malam hari ini kami dari Muspika Gurah, ya, Muspika Gurah menyampaikan himbauan Kamtibmas yang pertama, pengunjung hati-hati dalam barang bawaannya, nanti jangan sampai pada saat sudah asik lupa HP, dompet, ya, apalagi silakan nanti untuk penitipan sepeda motornya, jangan lupa kepleknya disimpan, jangan lupa nanti jangan sampai hilang ya sepeda motornya. Itu yang pertama. Jangan lupa putra putrinya diawasi, jangan sampai nanti putra putrinya jenengan lihat nonton putra putrinya hilang. Yang kedua, jika ada yang menggunakan pakaian perguruan, ya, tidak ada yang menggunakan pakaian perguruan, silakan pakaian perguruan baik atribut maupun kaos yang lainnya silakan, atau mungkin bendera ditiadakan, dilipat atau dicopot, disimpan, jangan sampai menimbulkan keributan. Yang terakhir, pada saat pulang nantinya silakan dicek kembali barang bawaannya dan hati-hati di jalan, karena ini malam minggu, ini malam minggu menjelang tahun baru. Malam ini ada 3 kegiatan yang bersamaan. Kami dari New Muspika, dari Pak Dan Ramil, Pak Camat, Babinsa Babin Kamtibmas, dari kepolisian, kita malam ini melaksanakan giat pengamanan. Kita berdoa bersama-sama, mudah-mudahan situasi Gurah selalu aman, kondusif. Allahumma amin. Kami kira itu dapat kami sampaikan malam ini. Ini tadi dari Pak Anam, kami ada diberikan kesempatan untuk nyanyi, sebenarnya nggak bisa nyanyi ya, tapi ya karena ada kesempatan Pak dari Muspika, mudah-mudahan kami bisa nyanyi di atas nanti dengan Mbak Niken Salendri. Mbak Niken Salendri, ya, matur suwun atas kesempatannya bisa bertemu. Biasanya ketemunya hanya di CD saja ya. CD. Di layar kaca saja. Teng YouTube, Pak. YouTube. CD. YouTube. Nah, ini. Pak Kapolsek saya mirsani CD. Monggo, Pak. Sampun. Seneng, Pak, nggih, perasaane seneng nggih. Alhamdulillah, mudah-mudahan nantinya situasi aman, kondusif, dan acara ini berjalan dengan lancar. Amin, Pak. Terima kasih. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Matur sembah nuwun Pak Kapolsek, Pak Anam, Bapak matur sembah nuwun Pak Main. Terima kasih. Nopo to, Pak, repot mawon. Wah, jenengan nyanyi ini seneng dadak nyanyi bareng. Lho, Pak, kok mek sakmono, Pak? Lah nggih, Pak. Disyukuri. Iya, Mas, gak aku mek guyon to. Guyon ya, heeh. Ngondi nyusul. Uga mesti Pak Main ora, Pak Anam ora. Lah Pak Main kok gojloki terus. Wis dicontoni karo Pak Kapolsek. Wahyudi. Iya. Gak apa-apa, Pak. Niken itu pokoknya Pak Main naik, Pak Anam naik, Pak Wahyudi naik. Ya. Itu Niken sudah bunga Seneng. sekali. Iya. Karena itu termasuk apresiasi. iya, Ya. berarti Pak Main, Pak Anam, Pak Wahyudi itu sangat peduli sekali karo Niken, ya toh? sama budaya seni, sama Niken, sama juga. masyarakat sini. Dan juga keamanan seluruh Iya, kecamatan berarti Jembrang. kengko izine nganti jam 1, Mas. Maino dhewe. Nah, ini Ya. ya kurang afdol Kenapa? bila mana mempelai berdua tidak naik, dan juga Oh, ibu boleh. dan bapak mungkin monggo. Iya. Mbak Kiki dan juga Mas Dandi dan juga Ibu Mbak Yatini dan Kiki. juga
Bapak Supriyantono Mbak bilih Kiki kersa sama munggah, Mas monggo. Dandi. Bersama Ibu mungkin sama Bersama Bapak Ibu. monggo. Oh Ibu mboten mau mempelai berdua. Oke monggo. Yuk mempelai berdua ditabuh. Monggo ditabui Mas diserepake untuk mempelai berdua. Belum ndang. Yo. Monggo Mbak Elisa dan juga Mas Dandi. Ibu buatan kerso. Oh ya udah. Agak sini. Ya udah, sini Pak. Gila. Mirip. Mas Dandi karo Mas Bambang mirip klambine padha irenge. Kok klambine? Ya lek wajah ya adoh to Mas kok Amerika Kediri. Aku kurang elek piye dadi wong lanang. Loh, nemen. Iya. Aku ini nak. kepara nyongot. Kepara nyoto. Gak usah kepara nyongot. Sampean kepara nyongot nih sampean nih wis ganteng. Bagine wong sing buta. Caitan ora. Cinta itu buta. Betul. Bojomu saking cintane buta. Meneng. Atine buta. Sing gelem ya mek ketok. Selamat malam. Ngono ya cek mbok tinggal ya Mas, mbok tinggal tanggapan. Lah ngono lho kenang. Bejo. Kena marahi ya mesti. Ora, lah bener gak? Iya bendina. Lah kudune sampean nih sing bendinane awar karo bojone sampean tapi bojone sampean ayune kaya ngono mangga mbok tinggali ae. Mbak Elisa Sugeng Dalu. Sampeyan iku kudune setia lho Mas karo bojone sampean. Lah yo wis iki acarane mantenane Mbak Elisa karo Mbak Kiki. Bojone sampean iki tunggu ana ning omah. Sampeyan iki wis gak wayah nyambut gawe Mas. Lah terlihat bosor nyambut gawe. Digoni cinta tok. Ya ben, lah saking cintane yo. Ya kerja dikin lho nek wong omah-omah ki ya bener tresno. Ning ya kudu Ya dibangun. berarti bojomu jangan kerja. Lah yo. Kan jare cinta ora iso ya kan ning omah enek putran. Lah iya kaya Sugeng Dalu Mbak Elisa. Selamat malam. Neng lho marah. Nggih, Mbak Elisa dan juga Mas Dandi tentunya. Elizabeth. Wis witas. Oh iya. Ditanya Mbak Elisa. Kok ngerti sampean? Baru kok disebut sampean. Lah Elizabeth Kuitas. Elizabeth itu sebuah nama brand Mas. Lah iya. Ya nukane Elizabeth itu bisa sabuk, bisa tas, bisa Yo. baju, bisa sandal loh. Nukane bojo. Sugeng Dalu Mbak Elisa. Malam. Oke, Mas Dendi. Napa Mas? Genah-genah malam barang kok yo. Lah iya. Anu. Mas Dendi bekerja di bidang kesenian. Coba Mas Dendi kerjanya di mana? Oh, atau iya. di instansi apa? Enggak, aku mau mek takon ngono Ya, to. Mas Dendi kerja nggih? Mas Dendi batuk. Wis roh patok takok. Ya ora. Minum komplek, apa komik? Komik. Minum apa? Komik. Komplek. Komik. Ya zaman berkah komplek aja. Komik. Komik. Kalau budar. Ya, mau ditanya kerja sebagai apa? Guru? Bukan. TNI? Saya di BRI Cabang Kediri. BRI? Iya. Nah, itu utang-utangannya benak ini. Iya tuh. Ini utang-utangannya benak. Ini BRI. Bank, perbankan. Bank, Mbak Elisa BRI. mesti guru. Lulusan Universitas Erlangga. Mbak Elisa Surabaya. sekarang jadi apa? Jadi orang tuh. Sekarang kerja. Kerja. Iya kerja apa? Klinik. Iya. Ya, aku loh. Klinik kecantikan. Klinik Tongfang. Klinik kecantikan di Kediri. Oh, wow, jadi perawat. CS. Campur sari. Kowe tak goblok. Campur sari ngono. CS ya, Bang? Beh,
klinik customer service. Duh. Customer service. Customer jadi melayani sapa sing teko ora kok campur sari. Nyapa campur sari, Mbak? Masa lulusan Erlangga campur sari? Tidak kira kliniknya nek campur sari ini ngono lho, Mas. Maksudnya bagai cleaning service apa? Klinik Customer service. Customer service melayani ngono lho. Lah padha. Mboten Mbak. Dari cleaning service meneng mboten jenengan kan. Ini kok ngene cleaning service. Aku sing cleaning service. Ngapunten Mbak. Ora, sampean iki anu tukang kebon. Iya. Mbak customer service. Mbak Elisa. Lah Kok iya. iso Mbak customer service iki lho? Komen kleru. Ya Mbak Elisa kerja customer service. Mbak di Elisa, klinik. pacaran sama Mas Dendi sudah berapa hari? Udah 2 tahun. 2 tahun berapa hari? Tekonku lho berapa hari? Ngene. Sama lek bener-bener cinta, berarti sampean ngitungi. Loh. Bocah iki kok piye to? Ya 2 tahun berarti 3 1 bulan berapa hari? anak sing 30, anak sing 31, anak sing 29. Wis kamu hitung piye? 1 tahun itu 365. Ping pindho. 365 dikali 365. Loh. Ditambah. 365 dikali 2. Ditambah 365. Allah ya kamu. 365 tambah 365 pira, Mbak? Loh. Lah kowe kok takon lho. Lho lho. 680. 680 berarti sudah 680 hari. 780. 80. Lebih lho sing bener sing ndi aku ya ora ngerti. Iki lho bengok kayak bener-bener 2 tahun berarti ya. kalkulator. LDR. Sebelumnya LDR. Sebelumnya LDR Mas Dendi ndek kota sama ndek Jombang. kene. Mas Dendi asli Jombang. Oh, Mas Dendi Jombang, sampean sini. Oh, gitu. Terus ketemuannya di mana? Ketemuan. Kaya takok barang kok iki barangnya. Ya ora timbang rene sing takokne Yo kok. yo. Ketemunya di mana? Pak? Ketemunya dulu di mana kok bisa jadi pacaran terus akhirnya nikah? Nih yo ketemune mbok menawa Mbak Kiki iki nabung ning Mas Dandi. Mergo kan ning bank. Nyapa sampean sing jawab e? Lho lah yo nyapa to aku lancang ram jawab e. Ketemunya di mana, Mbak? Ketemunya nggak sengaja. Gak sengaja, Ndek. Tenda biru. Nggak sengaja. Ketemunya Mak Jegagi. Gak sengaja ini endi? Lek mun nakoke sampe abang kok wajahe. Duh, ya kudu jelas tuh, Mas. Iya. Awak dhewe ngene iki iso dadi seduluran ngene iki ketemune nek ndi? Ning ngene wayangan. Ning wayangan ning panggung. Pertama kali ning wayangan Ning ning wayangan. panggung kae langsung. Langsung. Ngono lho, Mbak. Lah iya sampean kudune lho, Mbak. Aku iso ketemu karo Tia, Iya. ketemune teko apa? Teko Panggung. sosmed. Sosmed. Sosmed dari sosmed akhirnya ketemu. Nah, ngono lho, Di Mbak. panggung. Ketemune nanti. Cepet japra. Sampeyan Panik kok gulo ngono karo toh? aku. Ketemunya di mana, Mbak? Ketemunya dulu teman apa ya? Mbah. Lah kok takok aku temen mbah. Sama nek suwi ki kok malah sampe engko lho ki kok mek Nggak teko. apa-apa, nggak apa-apa. Mek teko ketemunya tok lho ki. Ketemunya nggak sengaja. Temen apa ya? Yo paling pas anu mlaku-mlaku terus ketemu. Ya, Hah? kayak gitu loh. Jadi Oh. mlaku simpangan gak sengaja terus ketemu ngono lho. Oh, ngene Mas, ngene Iya, Mas. jadi- Ngomongnya sampean dadi Mas Dendi. Dendi. Aku Mbak Elisa, Mbak Elisa. Elisa ya toh. Iki, ya. Ah, dhewe iki padha-padha mlaku-mlaku Aku nih. ya toh. Aku Ah. nggawa kanca, sampean nggawa kanca. Akhirnya Ah. ada simpangan Simpangan nabrak ngono. nabrak. Nah, ngomongnya ngene. Ah. Oh, sebetulnya saja ini lho. Bangsa. Tak mana iki. Iki tiba tenan ya, Nyok. Oh, tok mana dhewe ketemu ngono. Ya ketemu ning iki tiba. Ngerti ra? Oh, ya kabar-kabar. Gelunganku cepot iki lho, ngawur rek. Cuman biyen ya Mbak Elisa ya ora nggih gelungan ngono. Terus Yes. pokoknya intinya ketemuan, simpangan, des ngono ae, terus akhirnya pacaran itu, Mas. Terus dadi rabi ya dadi mantan aja. Ayo nyanyi yuk. Nyanyi lagunya apa, Mbak? Mbak Elisa sama Mas Dandi mungkin ada kesukaan lagu apa? Kok iso sama nanggap aku, gak nanggap liyane apa, Mbak? Bocah iki piye to? Oh, gak maksudnya Ya. maksudku piye, Mas? Sabar. Sama lek ra iso meneng Kan. tak tewu tenan lho. Iki lho boyok ku rasa mikir kuwi. Ngefans sama aku ya, Mbak? Ya banget. Banget.
Kalau gitu tahu lagunya Niken apa aja? Yang sering tak puter ya. Iya, iya, iya. Itu Kawitaning Sinawang. Iya. Terus Nyawiji juga. Iya. Terus Apa ya? Banyak sih ibu yang terus sekarang mau dinyanyikan lagu yang apa? Kawitaning Sinawang. Kawitaning Sinawang itu ya? Iya. Pakai gamelan atau pakai musik aja? Nganggo ketrongan ya. Apa? Yang seru aja. Oh, yang seru aja. Iya. Lah kok enek Nanang. Iya. Keporo nyongot. Nyanyi di sini ya, berdua ya. Joget aja. Lu nggak apa-apa, mumpung ini dipercaya YouTuber banyak sekali loh. Iya, ini sebagai dokumentasi. Atau mungkin gini aja. Ya, kita foto dulu. dulu. Mana HP-nya? Mana HP-nya? Mbak, sampai nanggap nikah ini ora rugi, mereka ngodor prase HP gitu. Mas, Dalam tolong ya. fotono, Mas. Apa neh to ki? Rada nengah kene, Nak. Mas, tolong Mas, ini Mas. Tengah di tengah. Mungkin kalau mbaknya nggak mau nyanyi sama Niken, kita foto dulu. Oke. Ibu mboten kersa foto, Bu. Mengke mawon nggih. Ibu sekalian nanti aja nggih di rumah nggih. Siap. Ihaho. Boyok pus. Di sini aja nggak apa-apa joget bareng kok ya. Lah ngopot masa di sini aja sah. Enggak di sini dulu, Mas. Di sini aja. Lo belum ada embel-embelnya sudah turun. Wis. Kita kasih lagu yang lawas-lawas, Mas. Yo, lagu apa nak? Nadane, Mas. Oh. D. C. Allah ya kan. Biar. B mayor berarti. Lagu akeh nonton. Kananku iki. Apa wi nadane? Saya tong ora pas. Maaf. Ya maaf. Kahanan. Ku iki yen tak umpamake koyo cahya nembulan kang kalingan meko. Lagu lawas di apa lagu anyar saya maneh nganggo Jawa ya apik, pop apik, qasidah becik, Thailand apik. Sekarang apa? mumpung penontonnya masih banyak, Iya, no. kita tampilkan sindengan Mayang Era Iya. diiringi dengan spot Apa? jaipong. Oke. Malang keke, Mas, persiapkan dirimu Tia ya. Sing apik kok ndek sing diwarai Pak Soleh mi lho. Sapa? Pak Soleh. Iso to? Iso. Wah, apa mlaku wis bingung kok. Kok arep jaipong. Ayo. Bingunge. Iso kudu iso pokoke. Sindene Walah. Mayang Era renek sing ra iso. Ya to, Kudu Mas. iso pilihan kok. Lo terakhir dhewe Mas Bambang. Dadalah. Ya. Aku wakile iki. Tak kei sontone 6. Tak kei sontone 6. Mana entak, tak turun tak tuk, entak. Ambon baik-baik saja. Nang ngateng. Bojomu ayu lho, Mbon. Wes panjang bahas kuwi. Kabeh mbok bahas. Lah yo. Anyar neh cacai. Bojomu ayu lho, Pak Pot. Kok panggah mbok tinggal selingkuh ae. Iya. Aja lambe guntur. Monggo meja nomor 750. Tuh. Yo. Hop. Walang kekek menclok ning tenggo mabar maneh menclok nang pari aja ngenyek ya Mas karo wong wedok yen ditinggal seneng aman Yo, haus. Haus. walang abang
Dik ora bisa nyulik iso nyawang ora iso nyanding yo kan walang keke mencelak ning sampah sama bareng mencelak hati sumpah mamas lamreng sang yang widi nindakake abah dawe walang keke mencelak ning sawah sama bermandi mencelak ning jati duwe bojan nom ya mas nyeneng ati yen tuwa siti mas greget ati ganti iya iya akhirnya kelapi ya api ora iso gadang walang kekek mencelok ning mari mabur duper mencelok ning sawi aja ngenyek ya mas karo wanita yen kadung nesu ora rezekine kata barokah sing ngarep walange apik ning mburi walang sangit walang sangit ya nak sampean lho ngelokne nyapon sampean apa iso njukit ngene iki gak iso aku Mas Bambang urung. meneng Mas Bambang urung wis diomongi terakhir kok malah mbondekne piye to Bon ora iso lho nak aku alah wis pokok rata pokoke joget ora adil ya wis adil kene iki nyanyine apa neh nyanyi nyanyi no dikantani sapa duh berempat dong kita walang sangit kakek ora itu oh kene yes ngomong sitoke kangelan ditambah telu neh kene ya Ora makan, Pak. ora makan. pakai ini Iya toh, Pak. Pak. mie kok mie Oh, mie. Pak Ya, D Pak. rumah saya bakul sempol Pak D Pak, Mbah nih. Mbah, kuwi ngono kong kuwi ngono. apa lek kok iso celeng lho lek Piye to kupinge jene? kok iso tekan celeng bagus kok Pak di aku putune sapa nyanyi ya aku wis gede halo sapa dipasne sik tanadane dipasne sik apa neh to ki sing dolanan beluke kagen pun ya Kuwi lho nek kono kuwi lho wong. kuwi lho Mas kuwi lho wong. anu kowe njajal namane lek dolanan beluk untuk kuwi Duduk kuwi. sing seragaman ireng lho iya kadang sing tak ya nak nyanyi apa sing kira-kira kabeh iso joget no ya dikae sing lah iki mawur tira nyanyi lagune seragenan itu iya ibu-ibu wis
Tangane sing ngowel. Ngowel Beb. Mas Ayai. Mergo gemes dila sama Tok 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 tok. Jlang. Tok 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 tok. Jlang. Lah yo gemes pengen Wah, Jan, enak ya Mas. Enak. Manjlang apa, Jan? Weh, pama wonge gedhe nih. Nok kuwi pas yo. Pas. Pas lah sampean Mas, kan gedhe yo. Ngece wi kan ngece. Ngece wi. Loh, Apa sing gede? lek gedhi ngono. Boleh gede. Lek cilik malah wus. Ngopos. Wus. Tahu nih blas yo. Apa? Apa lagune nak? Apa? Ya. Lagu baru. Ki mau ketawa lurung nyanyi lagu anyar, Mas. Ya. Yo. Aduh sayang, ngapun. Otak. Pane kaya dirubung gurem. Dene sak pira dene? Ya pas berarti. Mas Bisma. Langsung kotak-kotak yo. Ya. Ya, kita pemanasan dulu. Oke, oke. Sini. Bapak Ibu, Para posisi mana suaranya? Kowe nyapa melak bengak nyapa? musisi. Musisi. Oh iya. Musisi. Lagi. Musisi mana suaranya? Yang di sebelah sini mana suaranya? Masih semangat Ibu? Masih. Yang di sebelah sini mana suaranya? Yang di sebelah sini mana suaranya? Mana suaranya? Yang di sebelah sini adik-adik mana suaranya? Kotak-kotak. Kotak-kotak. Nyemplok pusakamu. Ora apa-apa nduk ndas rapati kangge mbok. Ya gitu gelek. Ya. Kangge sesuk. Ketak gulune. Yo, Tinggal pajangan. rumah sama ndas kidang ngono kan. Lan ganti ndas Bambang. Terus no lek mudulinan keluk. Anggite pekancane ra plepeken ngono wae piye. Lah yo plepekan. Keluke lek ambune BBQ ngono sik ra apa-apa Mas, ditambah luwe. Ambune? Ambune badhek. Lah iya. Aku Loro dhewe ning irung. kaya sapi yo rumah. Seneng adon lho. Terus Adon. nek ngono iki ana liquid ae. Ben ambu-ambune nek rasa-rasane. Ya nak, ya Ya. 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 Di sini ada artis satu kali lagi. Siapakah dia? Niken Salindri. Iya tuh bocah iki. Kok ngapi saya kok. Ini loh nak ini Jepang ini. Ini keluarga besar nih. Iya. Oh ya, mungkin ada permintaan lagu apa? Mah liyane wi. Gak iso aku lagu kuwi. Anu Mbak, lek jenengan nyuwun tamu undangan kene duduk percetakan dadi. Gak iso aku lagu kuwi. Lali. Lah! Pejan cuwocok sama lagune. Apa lagune? Ayo Mas. Apa? Mas Bisma tolong kendangin ya. C. Magadir. Ora tali kotang. Apa? Tali kotang iki. Buke yo ngono njaluk tali kotang. Ya. Iki mas taline uculi dewe. Mereka bebareng-barengake. Sebabe Aku dijodoni karo malah karo sugih kae. Wis cukup mong semene wae. Aku ya pengen sugih. Piye? taman wis sugih. Aduh Kang Mas Bambang Balowo. Iya, Dek. Aku ora bakal lilo yen Gusti ngaparengano mesti balo. Anggere tibane Tali Niken Salindri tak simpen tekan ning pati. Niken Salindri tresno wujud tukang suci. Au.
kesenian apa? Apa kau lagi ngono? Kepara nyongot nih. Oh, enak ya Mas. Lagu-lagu ngene iki malah enak. Apa meneh sing nyanyi nih kan Salindi. Malah seneng aku. Tenan kok. Tenan. Carane ndidah mutiara kependem. Nah, lagu lawas didah. Ya, iki sono wektu awake dhewe pukul 11:30 ya ta. Oh ya. Saiki apa sing arepmu aturke kanggo pisungsung? Saiki jam. Jam 11 no. Ya. Ini. Wow. Jam 8. Wih, jam di jam 8. Sik sore jare. Ya nak, tapi alhamdulillah ya Allah Mas penontonnya lho. Anteng. Si antusias. Coba anteng. sampean sorot Mas lampune Mas, disorot sik penontonnya. Penonton Mas Leting. Nah. Bisa gak? Bisa. Nah. Warga Sumber Petung. Sumber Petung. Luar biasa. Tepuk tangan kanggo warga Sumber Petung luar biasa. Oke. Masya Allah. Sing tresno karo sampean sawan sing nunggu. Terus ngene iki aku kan ya malih sungkan arep ngewahi lagu apa neh Mas. Sampean nyanyi apa lho sembarang ngentut ta sampean dirungokne ngene. Saking cintane. Ya aja ning kene, mergo saking senenge. Aja meneh kok roh blegere roh suarane kuwi lho seneng. Wis Mas dipateni Mas ulap Bapak Ibu tepat kene. Ulap. Sing sari malah melek ngene. Wis ngono lagune apa manut wis. Ayo. Ya. Nek. Aneh. Dong Mas Bambang. Dadi mau nginggukah macan turu mah lho. Apa? Mutiara kependem. Mutiara kependem macan turu. Ya njumbuhke kahanan wong iki ngono. Yang semangat dong, yang semangat dong. Sayang, makan sayang. Gak ngerti Mas. Rong aku bener ngedumne Ya yang di HP lho Mbak. Mosok to. Ora. Rapene nyar rapene. Kulino ngedumne BG. Ya. Trata tak tak mundul. Seka. Sing lebih rancak lagi Mas. Apa neh? Sore-sore padang bulan tak Kendang cilintil gendis lho Pak. Ya ben kendang. Variasi. Variasi kendang jeneng tak genting lingi nggih. Apa yo enek kendang Seka maksudku. Oh, seka. Ki di versi pertamane Pak Bot dirungokne Pak Bot. Di versi ngarepe seka, tengahe mari ngono jaipongan halus, sing terakhir lagi dram-draman sing barbar ngono kae ya. Oke. Nanti tak gendang. Ding ding tak gendang. Dil. Kok iso dilintis bareng. Kendang kok dilintis. Sore. Padang bulan. Yo gak ngono. Ora ngono. Ayo. Rock kuwi jenenge. Iya, nanti terakhir versi rock ya Pak Bot ya. Nanti kecepatannya pas yang ketiga nanti ditambah 400 speed. Wow. Ora nyanyi. Megap-megap. Jangan meremehkan sindanya Mayang Karen. Oke. Aku juga. Oke. Kebanteran. Banteran. Tapi Tapi kan apik. totalitas. Bocah kok. Ki telake ini import dari Amerika. Telak import. Ya ampun. Kilo ke Afrika sing mane wak kethek. Nah ya. Ramen ya telak import. Bocah, mosok telake ke Amerika. Ayo nak, kita kurang 2 lagu lagi. Yes! Kalem. Kegawa scream. Dapat himbauan 2 lagu lagi. Astagfirullah. Masya Allah tabarakallah. Nah, 2 lagu lagi. Iya. Sitok sampai nyanyi apa naruh caca, aku pamitan baru itu kita olah artis. Ya. Kita nyanyi nuansa yang sigrak-sigrak lagi. Apa sih gerak? Hah? Mau? Mungkin semua penonton bisa berdiri semuanya karena ini sudah di penghujung acara. Monggo ibu-ibu sambil nanti apa ndak wel-welan Ya kalau lek anggone wangsul kita sambil
Guntur. Kita sambil joget bareng-bareng. Semuanya berdiri. Ayo sing melek-melek. Sing melek-melek, sing turu do melek. Matur nuwun kagem Bapak Supriyantono dan Ibu Yatini sami kersa nimbali kula sak kanca campur sari Mayangkara Niken Salindri. Mugi-mugi rezekine tambah kathah, pinaringan sehat wal afiat Allahumma amin. Kagem Mbak Kiki kalian Mas Dandi mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah enggal pinaringan putra ugi putri ingkang saleh ugi saleh Allahumma amin. Matur nembah nuwun kagem sedayanipun, mugi-mugi sedaya pinaringan sehat, rezeki ingkang kathah barokah saged pinanggih malih kalian kanca-kanca Mayangkara Niken Salindri. Babile kula sak kanca anggenipun gegojekan, anggenipun tetembangan kirangan jupra nyaging samudra pangsami. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. All artis Mayangkara. Yo nek. Semangat nih. Yo.